Sing wong uripe mulya-mulya iki mak bredel ngene, nek wong sing uripe gak mulya ya ambune gak enak. Baik, Bos. Iki wong sukses apa wong penyakitan iki? Balik. Baik, Bos. Harus siap sedia. Baik, Bos. Menjalankan tugas. Baik, Bos. Harus yang baik. Baik, Bos. Lho, dilungkas omongane ngene. Hai. Balik. Baik, Bos. Kita akan menuju apa itu daerah lain untuk menangani proyek ini. Baik. Ya, Bos. Balik. Apalamu si tok-tok ta? Iki aku. Iki gawe iki. Balik. Baik, Bos. Ikutin bos. Baik, Bos. Sing bos iki ngene lho, Bos. Ngawur ae. Sing bos sing mburi. Bak, iki lho bosku. Menghina bos saya, sama halnya menghina saya. Tangani. Masalah ini nanti mega proyek Oh iya. yang akan kita Tayangkan Mega India itu loh. Mega India. Kita mesti tahu bahwa prospeknya ini nanti mesti kita apa itu jalankan masalah proyek yang akan kita tangani sebab prospek. Menghina bosku ya? Lah, muni prospek. Wasuge lah kok lambene diobok-obok. Prospek lambene tak kapluk. Maaf, Bos. Rokok kali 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 kali. Bagaimana? Oh iya, Bos. Halo, Karjin. Halo. Halo. Bisa bicara dengan salah sambung? Loh. Kok salah sambung toh, Bos? Loh, nggak apa-apa, orang kaya itu telepon siapa saja bisa. Oh, oke. Muga-muga enek teleke. Biar orang sak Jawa Timur nanti nerima telepon saya semuanya. Mohon dikirim jangan terlalu lama untuk yang di Kalimantan sama yang untuk ekspor yang di luar negeri. Repot muni rene. Ekspor yang di luar negeri minta kiriman satu truk jangkrik sing jek anyar kabeh. Ya, tolong diterima ya. Ya. Oke. Bisa begitu Rokok, ya. rokok. Nah, kali. Siap, baik, Bos. Oh, kon ngantemi. Mana ta? Kowe iki kuat dari bos. Kali. Baik, Bos. Iya. Piye badas nyekake lambe. Muga-muga. Hai. Kali. Baik, Bos. Anu, simpan dulu. Oh iya. Sudah tahu? Sudah tahu, apa Bos. yang kita kerjakan. Iya. Kali. Baik, Bos. Beluke dikejar, Lek. Oh, ngawur ae kok. Kowe ngapa? Kowe iki ngapa, eh? Aku ki jan iri ambek awakmu, Ron. Iri piye? Jenenge wong sak polah tingkae kok kemeripik dhuwit tok. Kok ngono ki mbok jaran pot celeng aku ki disenggol apa di Kaya kaya nyenggol kan nyenggol piye? Ro kancane gludak duduk nyurung kaya ngene iki mbok asu apa kirek gak ndang nyeluk mampir apa. Bos, acara kita terbatas. Ini nanti jam sekitar jam Kita ditunggu sama Bapak Dibyo Kusumo Noto Dinongko Noto Dinegoro yang ada di Surakarta ya. Iya. Ini nanti jam 16 kita 16 ketemu sama Bapak Sasongko Noto Dinongko. Iya. Yang nomor 15 Mr. Harjo ditewel. Nah, pukul 16 kita Pukul 16 sampai kita Solo. ketemu sama Mr. Jesma Iya. ya. Dan 21 nanti Nah, ketemu. kita Iya, Iya, betul. Dan pukul 22 nanti Ah, ketemu Bapak Madumongso. Dan pukul 23 sambil kita pulang, Bos. Ini kan ada acara, kita mampir ke tempatnya Pak Yadi. Oh, ya. Pak Yadi. Ya. Ya, oke. Iya. Kita nanti ketemu yang tadi ketemu Pak Sastro Dinongko. Iya. Yang kedua ketemu Mr. Wesen saya Mr. Wesen, iya, betul. Yang jam 24 nanti 23, ketemu sama Honya. Iya, betul. Yang nomor 20 nanti kita ketemu sama Pak Das. Pak Das. Berhubung waktu ini terbatas sekali, Bos. Bagaimana kalau kita sekarang meninggalkan tempat ini dan jenazah mau diberangkatkan ini, Pak? Jenazah dengkulmu mlocot iki, Pak. Iki lho, apa iki? Iki ngapa wong modal wis tak weni kaya ngene ya. Lah tapi mbok yo ngesakne aku iki Ngesakne. tuntutane bojoku kaya ngono ku lho, Ron. Mangmula wong kuwi kudu menyesuaikan. Nah, ngono. Hasilmu piro, rezekimu piro, tiap hari kamu pendapatanmu piro, itu harus bisa disesuaikan. Kalau orang itu tidak bersyukur, kapan saja tetap kurang. Ngono. Ini disyukuri. Baik, Bos. Ya, Iya. oke. Berangkat sekarang. Oh, iya. Kita menuju proyek yang baru. Oke, baik, Bos. Duwe bojo ya gak perlu ayu-ayu, eh? Bojomu ayu didelok wajahmu kaya apa sih? Eh? Bojomu ayu kok ngono. Alah, kok tiru-tiru, kowe kok tiru-tiru Lutfi. Eh, kok sing biasa wajar-wajar nae. Ngono. Kalau bosmu gak enak lho. Oh, baik, Bos. Kowe meneh-meneh maneh tak sorry. Kowe bojomu lho penjalukane. Gak macam nyepetno tuku liwat temenan. Menarik bener omonganmu. Lah iya. Rabi elek-elekan pokok iso meteng. Lah. Apa ayo ayo. Wis, Bos, ya. Oh, lagi mau dadi.